magelah lenggah ing dampar merkemeng kembul dot-dot Narendra Ngastina Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana Nadyan ketinggal mungal dadane nanging melang-melang penggalihe Nadyan kawistara malang kadhak tantepe nanging radi mringkus rasane Nadyan ketinggal jumangkah sukune nanging doyong adeke waneh-waneh kang ginagas jroning penggalih nganti kekelempaaning getih wiwit saka jejempol suku sedilo sedilo minggahing mestaka sedilo sedilo minggahing mestaka parandina ana kang kinalya nyelamur sesaing raos tupi karawaning keng rama mara sepuh narendring mandaraka prabu salya ya prabu narasoma ya sang soma denta dinacara narendra ngawangga prabu karna pasusena duwin para wadya tawur ingkang anggung angu bengi lenggahing sang nata dabak anglir mendung yen tumung atebah jodo yen tumung kula tampil wentis sarakatan astane Prabu Duryudana angusapir riwe kang mijil saka saranduning sarira menawa kemang kono wahyaning kang pangandika lamun ta dereng kawijiling lesan Mm-hmm.
sing astina maha Prabu Duryudana. Alana ngandika dha Yayi Werkudara. Den kapareng kene Sigra Harya Sena. Rawa Paduka Rama Praping Mandaraka, menawi kula ingkang mastani kadidine pangucawan taing Sang Hyang Yama Tipati badhe njabuti nyawaning Pandhawa. Lho, mangger pin. Mboten ngomongaken nyawaning Pandhawa kalebet nyawaning Kurawa. Kok ngaten iki jalaran. Sang Hyang Yama Dipati anggenipun gadah jejibahan jabut nyawa menika mboten kok saben tiyang dipun jabut nyawanipun. Etang-etang dosa tuwin kelepatanipun. Wonten ing Baratayuda menika tumrap Paduka Rama Prabu sinten ingkang lepat? Wonten ing kula dereng saged ananggapi menapa pandangan Paduka anggir. Dalaran. Menawi mangke kula nglepataken salah setunggaling wewengkon penaan kula mboten wurung kula dipun anggep mangro tinggal. Amargi setahun kepengker kalebet ing kelenggan menika ing mriki wonten salah setunggaling prayagung ingkang wani nuding putu ing drijinipun menika nyaketi wonten ing grana kula. Kula dipun anggep satunggaling tiyang kados sandraning sawer ing kendhas loro. Ana nyaket rene nyatek. Mari saiki menika pandangan Paduka anggir prayogi dereng kula tanggapi kemawon. Dene kapeksanipun anggir menika kepingin anggen kula wangsulan mawi dasar dudur menapa mawi cak-cakan ingkang selingkuh. Kula pitados pilih Paduka Rama Prabu satunggaling larendra ingkang sampun diwasa samukawisipun. Samukawis ingkang kadhawaken mawu sadaya mboten wonten ingkang nagur. Oh ngaten. Menawi kula dipun parengaken kedah mangsuli toro cak-cakan ingkang selingkuh, Kurawa menika bener Pandhawa lepat. Nanging menawi kula kedah matur wangsulan medal margining bebener dipun menapak-menapak nonadyan mawi srana menapa kemawon kula mboten saged ngleresaken para Kurawa. Dir jagat saisinipun sampun sami nyemerpi. Miwah lampahan menika estunipun kasawang dening netraning tiang sak jagat. Sami alok-alok bilih Kurawa ing nyatanipun damel dak-dak aning pasulayan tuwin dardah sak madyaning kulawarga ngantos kedadosan lumarap tuwin gumelar Baratayuda daya binangun. Rinten dalu mboten kendhat angger anggen kula gadah atur. Sepados Baratayuda menika pokok namung kendel semanten Kewala dardah ing semanten agengipun mendung ing Tegal Kuru inggih mendung ing Kuru Kasitra menika dipun pirata dipun sirnakno dipun dadosno raos padamen ingkang satemah tetunggalan antawisipun Pandhawa lan Kurawa mboten namung tetunggilaning babagan sarawung raga lan raga
nanging sageta anumusi sarawung tetunggilan cipta rasa karsa lan karya. Nggir, menawi sampeyan ngerti pinten dangonipun gesang wonten ing Madyapada. Pinten dangunipun gesang ing Madyapada, maksih langkung dangu gesang wonten ing Delahan. Dir wonten salah setunggaling pemanggih sasamunipun manungsa pejah menika inggih terus pejah. Nanging wonten pemanggih malih ingkang mendhet lampahing dwi guna. Mendhet lampahing dwi guna. Menika manungsa sasampunipun pejah suksmanipun badhe mandhanwa malih. Dene gesang ingkang dwi guna menika namung para brahmana lan para satriya. Margi saking menika mbok inggiya angger kaparenga netepi lampahing dwi guna. Mupung maksih gesang kaparenga nanem karahayon nyebar kabahagiaan handudah katentreman. Menawi sampun kasembatan mekaten kinten kula menawi dwi guna menika dados kaparo nyata menawi anggering bintang tumitah malih badhe manjanmo dhateng sasamining titah ingkang langkung luhur katimbang ingkang dipun lampahi sak menika. Nggih, langing nggih. Pakang Prabu Karna kados pundi? Yayi. Wonten ing peperangan menika tanpa gina menawi ginakaken panci kangge rembakan ngelmu. Nuwun sewu. Wonten ing peperangan menika estinipun para senopati, kekayuaning para prajurit. Namung kepingin ngelelandep dedamel sarta ngrakit gelaring ngaprang sampun ngantos kaduderan anggenipun renggalangi dhatenging mengsah. Dados menawi wonten ing paprangan menika rembakan babakan ngelmu biyuh kok sajak kaya dudunggone. Ih, pun sewu. Nadyan mekaten raos kula menawi ing ngendika menika Rama marsepuh kula nggih kula resaken. Dereng kula pitados. Nadyan Kanjeng Rama Prabu Mandaraka menika sampun aluyuswa nanging penggalihipun taksih getap marisai menika kula boten kepengin kesempet ing ngaradan. Kula namung badhe anut ing reh perintah Paduka Yayi Prabu Duryudana. Iye senadyan arato kados menapa jejiban ing kula pikul miwah kula sangkul badhe kula tindakaken anut kadewasaning pemanggih ing wonten ing kula. Samya Bala Pandhawa yuk kumulung mangungsir areng soto krawa kambakung kesruka titih merot larot proratu den sakung pratipati merot kapilayu sikro praptanyo swata matetanyo jekrek kaya tugu Sinukarta Prabu Duryudana midhangetaken ing reh pangandikanipun ing ngraka nata ngawangga Prabu Karna Pasusena ingkang tetela beda lan pangandikanipun ing Rama Marsepuh Narendraing Mandaraka Prabu Salya. Mila sadina-sadina undal kang napas dereng ngantos ngandika malih swaning Rekyana Patih Harya Sengkuni Sumarambah Sagung Sata Kurawa ingkang masih gesang arbut ngajeng denyul mampah e kanca piyak oh. We'll be right back.
ingkang lir manguswa kang layon tenyulang ingkang memanise wadananira layung melkut temrah nyomaratani marang sariranira melestine Paman Sengguni, sampean wis tuwa aja cingeng kaya bocah kapar nopo sing ditangisi niki lho. Duh, sinun. Mugi-mugi sampun paling deduka dateng ingkang Paman Karana klintuning panindak kula sinun. Oleh rupap nopo lho. Tanpa pinarintah ripaduka ing Banjar Junut pun dursasana. Manjing payudan jumeneng senopati mangreh wadya ngrabasing Pandhawa nggih nanging nadyan kaya ngono ora tak anggap luput ternyatane aku pitoyo yen to dursasana bakal bisa mungkasi gawe uleling kawang-kawang ana padoling letreng bab kaprawilane dursasana cakat tanpa timbang nalika umur 8 dina kula du karo singa bareng menang dursasana. Ya sabab niku kula bisa njaga agen Dursasana mesti menang. Ih. Kapar ngomatur langkung lumiyin sinuwun. Nggih, kaki harukun manapa sampe raja karo nangis wong kerang nangis sarune. Umangsaipun ing ngrayipun Dursasana nalika semanten tinandingan dening pun Werkudara nadyan mangkuna Dursasana bakal kalah. Dursasana majune anyar, Werkudara wis ditutuh wong pirang-pirang ewu bakal cimpe bebaune. Akal kelimpe bebuteni mesti tekaning pati tangkep jojo kantaran bau nadyan tangkep jojo kantaran bau padha rusane aplalah Dursasana kang luwih unggul marga Dursasana ketemben maju perang Werkudara wis bilang-bilang dino sami-sami amandi godo nadyan kala godo Dursasana bakal kalah. Werkudara gadhanipun Kyai Langgitapati Wadana Sari Mustika Katang getok mata rajak polo mbora idep arep godhak keranjang gambir kenal bakal menang nanging kawningana sinuwun priun kula semerp kanthi netra kula waloka bilih sami-sami olah didamel godha nadyan Werkudara kelindih jebul anggenipun mundur menika namung kinarya reka daya. Tuping ngerayi pun Dursasana kelimpe godo tinampel dening pun Werkudara. Dawaing godo Dursasana kalenggak. Dawah kurung kepin lupuh binti dening pun Werkudara samangke ngerayi pejah madyaning paprangan. Aduh Dursasana. Kang layon tenyo ilang engreh memanise wadananira layung kumel kutemrah nyo maratani banget temen-temen gue pilih asih terus temen-temen gue bantin demban siladan saben-saben mangsah perang Pandhawa kang tinunggul Kurawa kudu kalah diwani iki dewa apa Dursasana siadi kang tak golo-golo kudu mati ning perang bisa mungkasi gawe tinemune ndisi tekaning pati. Woo!
kang rususum balindo bumi konjeng maludo kuntur ketokumok kang ajolon idi rumembak penyukumambang tuhul sang wisnu batoro ing babat babat sekudi belum nonton pengen dikueng ngadaw apa wis kudu mengkini apa isih bisa didandani meneh menapa sinuwun bubraing bebuden para wong tua tua kang wis padha gelem ngrasake kamuktening praja ngestina pang podo melurip ngrasake kamulyan negara ngestina kula pamakake kaya dene minono telenging balumbang nalika banyune adem podo melu ngrasake segere yen banyune panas podo semingkir ora gelem ngrasake umoping banyu tanpa kuna kula nyunggi-nyunggi wong tua tanpa ana pedae kula nyembah-nyembah kali wong tua nalika mukti nalika ngrasake kanikmatan kabeh padha dakah sarakah jumangkah ngangah-ngangah nggedhekake kamuktene nanging tinemune bareng negara Ngastina tatu arang kranjang bebasane tinemune mung padha mungkur ora ana sing padha ngadepake dina iki si paman aja mesti kangelan ora kitana gajah ku Kiai Pamuk Rakitono penganggon daran ku Kiai Bandang Angin Tawisno pedang Kiai Panguntap Nyowo Miwah Binti Kiai Pametah Mestoko kaya ngopo kridaning Pandowo orang wong selgo rasane ati yen durung kelakon mecah siraing para Pandowo kalebu wong-wong kang rasane ndoyo marang Pandowo Bumi kondang kanjeng langit klap-klap aton lir kintang ngales oleh sang mawah kandrung sabareng katulo wukir moyak mayek saking jagalur Kari sumitrop Parang reh kabeh sineng ono nang saya maring Ing Kyai Prabu Duryudana Kula Koko Prabu Ketingalipun Paduka wau sedakep nang sadine ngawe-awe Ngutuk lor kena kidul. Nadyan mboten dipun persajakaken sinten ingkang nampi dedukanipun Nyai Prabu Duryudana nanging pun kakang menika wis dudu bocah meneh. Liringing netra lereking pangandikanipun Nyai Prabu Duryudana menika upami cetha ngaten ngundhamana dhateng pun kakang. Ing atase geger kaya ngene. Nganti akeh cacahing pangorbanan jebul aku dianggep meneng wae ngaten. Nggih. Menapa pangandikanipun Nyai Prabu Duryudana ing mekaten wau mboten prayogi dipun tuweni malih. Dipun tuweni malih. Dipun teliti malih. Dipun petani malih menapa sampun leres menapa dereng. Nyai Prabu. Mboten napa pun kakang badhe ngetingalaken ageng labetan. Menawi kula dipun undhamana ing babakan anggen kula ngraosaken kamukten awis saking pangayoman paduka Nyai Prabu Duryudana menika inggih mboten napa lepat. Nanging kula pinaringan kamukten wonten negari kawangga menika mboten napa kula menika muspra tuan tuwin mirungga. Nanging inggih kula tumbas sarana kewajiban. Wontenipun kula mboten tumenten jemangkae ngaprang menika kula menika satunggaling tiyang ingkang tepang kalian ingkang dipun wastani pernatan.
wonten ing Barata Yudha Jaya pinangun menika sadaya angsa ing Senopati sampun wonten ingkang pranata inggih menika Yayi Prabu Duryudana. Monggo nyatanipun dening wonten parentah ing lumantar sinten kemawon ing parentah wau tumuju dhateng kula. Kula. Meneng ngantos kula jumangkas tanpa parentah menapa mboten nama kula ndedher kelepatan. Yayi. Kapar kemas pasaken ing cetha. Kula menika dudu wong loro saudon telu saurupan. Anggen kula kepingin njejegaken wontenipun negari Ngastina badhe kula tatahi sarana jiwa raganing pun kakang. Senadyan. Negari Ngastina bebasan mung kantun saeyuping payung. Nanging menawipun kakang maksih jejeg ajengipun. Miwah pun kakang taksih kuwawi mentang langkap kinten kula negari Ngastina mboten kelampan dipun jak dening para Pandhawa. Yayi Prabu Duryudana kangge mbuktekaken malih anggen kula setya lair batos menapa kula menika mboten kraos milah kula mboten kengetan menawi sayektosipun dening sawargi Sang Mahatma Bisma menika kula dipun gethingi dening sawargi Sang Mahatma Bisma menika kula dipun gethingi dening Resi Druna menika kula dipun gethingi dipun sengiti kalebet dening Maraswa kula piyambak kula menika dipun ewani nanging najan kula dipun gethingi Sang Mahatma Bisma kula mboten dipun rujuki dening sawargi Resi Druna miwah kula dipun ewani dening Maraswa kula piyambak mboten ngewahi menapa-menapa anggen kula setya dhateng paduka Yayi Prabu Duryudana waton kula maksih anggung sinanding dening Yayi Prabu Duryudana. Jeringin namang paduka ingin kulanggap pangayuman kulo. Minongko pungkasaning atur, kinarya bukti akan kesagahan kulo. Ing dinemangke, Yayi Prabu. Latihan kulo mboten pinarintah, kulo nyuwun pamit. Macak suraning dirio jemeneng Senopati. Kulanggadai kegayuan mangke, sampun ngantos raping Suryo. Kulo kedah sampun saged nyuwanaken mestakaning para Pandhawa. Aduh, Kakang Prabu. Sembahan kula madya padha prating dalan Paman Sengkuni. Paman Sengkuni nyuwun pangestu sinuwun. Wong tuwa tanpa rasa niku sampean niku. Pinggahing malah kula nganti kaya meledak-meledak ngododo. Midhangetaken dawuh kesaganipun Kakang Prabu Ngawangga. Labet saking pingapiring malah Kakang Prabu, wonten napa Yayi? Melopo paduka kepareng, kula taos sing ngampil kreta inten ingkang Turangga Luminangka titian paduka. Kinten kula mboten kemawon. Gajah Kyai Pamuk kula mboten kulino numpak gajah. Kuda Kyai Pandang Angin kirang prigel anggen kula nglampahaken kuda nanging kula nggadahi penyuwun badhe angsah kula ing mangke mboten murung kula badhe dipun papakaken dening adhi kula pun Arjuna lan petangan kula mboten badhe kepleset bilih Arjuna badhe dipun ayomi dening Sang Srati Luhur inggih menika Kakang Prabu Ndrawati. Sampun ngantos kuti wonten madyaning paprangan wonten keparinging penggalih Nyai Prabu Minangkani atur panyuwun kula. Kula dipun paling ana kusir
ingkang samukawisipun boten kawon kalian Koko Prabu Ndrawati. Paman. Dhen wonten dawuh. Sinten paman? Menapa ingkang putra pun Durma Gating ngrayi pun Durma Gating kemawon. Pripun, aja termongan. Menapa citraksi? Pripun, paman? Menawi paduka ingkang sinuwun kaparengan anggapi atur kula, jagat menika mboten cangkep kalih. Narendra ingkang sajajar samukawisipun kalian Narendra ing Drawati kedawi namung pepunden kula ing Mandaraka darak ngaten. Rama Prabu. Rama Prabu. Kula nggih wonten pangandika. Paparang ngayomi kawin jenganipun para Kurawa kalebet putra mantu paduka ing menika kula. Dasaripun Rama Prabu kula suwun anglenggahe kalengganing kusir. Loh. Pripun? Anglenggahe kalengganing kusir. Kusir. Kula didadekake kusir mbok menawi paduka sampun midhanget tiyambak atur panyuwunipun putra paduka Kakang Prabu Ngawo. Inggih, nanging menapa sampun trep? Menapa mekaten menika saged dipun mestani tiyang ing tata krama? Ing atasipun kula menika dicukuk saka umur luwih tuwa diwawas saka derajat luwih dhuwur dereng wonten ing bab sambung rapeting kekeluargaan kula menika mara sepuh kaya destun ngene gegabah marang Ratu Mandaraka. Apa wong Astina ora nang sing dadi kusir? Apa wong Astina ora ana sing bisa dadi kusir? Nggih, kaluran timbalan paduka nanging kawningano Para Prabu, latihan paduka anglenggahe kalenggahan kusir. Tumraping derajat langkung inggil katimbang Kakang Prabu Ngawongo. Aku ra itung-itung derajat. Ingkang saged kasawang menika kados pundi? Menawi kula dados kusiring Prabu Karna menika kados pundi? Para Prabu, paparang welas dhateng kula. Welas sing tegese piye? Mlai paduka kepareng anglenggahe kalenggahan ing kusir. Angayomi lampahing roto ingkang badhe dipun tumpai dening Kakang Prabu Ngawongo. Sami ugi dinten menika titi mangsa Pandhawa sami lebur wonten telenging paperangan. Mboten badhe saged ungguling perang malih. Daya menapa ing badhe kaginakaken kangge ngasoraken Kurawa. Menawi paduka sampun kepareng jumeneng Senopati. Kula mboten kepingin dadiake Senopati ora kepingin. Dilembono ya ora kepingin, disungga-sungga ya ora kepingin. Amung ngaten. Menawi kula ngantos mboten minangkani pamundhutipun angger dianggep aku wong tua kang ora ngerti kamanungsan ngatasi karo anak mantu lan duwe welas. Nanging ora ana jamak lumrahe maratua ora welas karo anake mantu yen to anake mantu mau jejeg adege. Para Prabu, sepisan menika kemawon. Para Prabu, sepisan menika kemawon. Kapar ngotu mingga dateng putra paduka Yayi Ratu Banawati. Anggenipun anggereng genteng kados kerantang panangsipun. Labetang gadai panyuwun sepatus paduka kersa. Anganyemi lampahing Senopati Kakang Prabu Ngawongo. Lan paduka kepareng anyepeng kendali ning kudo. Oh ngaten. Yowis. Yen dasare aku kudu kon momong anakku kula lampahi. Nanging ngaten. Sing jeneng Prabu Karna menika bisu apa bisa guneman? Rama Prabu, kula nyuwun pangapunten ing saagengipun. Kala wau kula matur ing ngersanipun Nyai Prabu Duryudana menika mboten ndumuk sinten asmanipun tiyang ing kedhang ngayomi lampah kula. Nanging kula menika namung ngetang-etang supados dipun paringana dening Nyai Prabu Duryudana narendra ing sajajaring reh samukawisipun kalian Koko Prabu Ndrawati. Wadene awit saking keluhuran ing bebudanipun Nyai Prabu Duryudana ingkang dipun suwun ngayomi kula menika mboten sanes gawe namung paduka Rama Prabu. Dados kula menika mboten jarak miwah kula menika mboten maha.
badhe ngasoraken darajat paduka nanging paduka keparingan lenggahi wonten ing Kusir menika tegesipun sami ugi dados rana kemenanganing Kurawa. Karno, aku gelem dadi Kusirmu ning wirawenang reh aku ya. Najan aku Kusir ning aku marang tuamu, yen nganti cilik wewani gegabah gedene wani ngreh marang aku. Mbok ra idep salin babakan iki Bengko. Kau Prabu, sendiko ngatur kemauan. Iyi, Kau Prabu, hari tanya orang ngerti. Sampun kau tahu saken, monten sak ngajeng yang pakuan.